Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepidah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Segala puji katur kersane Allah Subhanahu wa taala. Mongko kita sebagai orang yang beriman nggih kila duwe iman kabeh nih nggih kok karo guyu nemu dhele wajib bersyukur kepada biqoli kalimah tahmid alhamdulillahi rabbil mali alhamdulillahi rabbil subhanalhamdulillahi rabbil alamin alghafaril wadudis syakur muyassiral umuri wajabiril maksur alladzi khalaqas samawati wal ard waladulumati wanur Allah dat kang murbawase saring jagat ing mongko barokahipun wawasan kalimah tahmid kala wau wawasan hamdalah lek cara jawane nyebabaken dumateng kula dalapan jenengan sami dipun tambahi nikmat saha rahmat saking asane Allah. Amin ya robbal amin wae jeluk diwarai jare ngono ngaku duwe ampun gumuyu bu kaping kali wonten kasupen selawat serta salam tetap kaatur kunjuk datang ngerso nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaldi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu وَتَفَرِجُ بِهِ الْكُرَبُ وَتُغَضَى بِهِ الْحَوَائِجُ وَتُعَنَّلُ بِهِ الْغَائِبُ وَحُسْنُ الْحَوَاتِمِ وَيُسْتَصْفَى الْغَمَامُ Karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim wa nafasim bi'atati kulli ma dhumillah. Mugi-mugi kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tetap sebagai umat Muhammad. Amin. Amin. Umat Muhammad sing sregep ngibadah. Amin. Amin. Umat Muhammad ingkang tetap Islam. Amin. Tetap iman. Amin. Dan kita digolongkan sebagai ahlul jannah. Amin. Kita kempal datang mriki majlis mugi dikempalaken malih teng swarganipun Allah. Lek ngomong-ngomong syafaat, kula yakin bahkan hakul yakin. Lek jare wong jaga simane kula bokin pokoke. Kabeh mesti bakal mlebu suar. Kabeh mesti bakal entuk syafaat. Soale wong Islam. Sing perlu kita dongakne wong sing durung-durung Islam.
Bosing Islam temenanan apa Islam KTP niku jelas untuk syafaatin Nabi. Nggih. Lah sing angel niku niru sing kados Kanjeng Kanjeng Nabi. Kalau belajar, belajar kepada Allah. Halo. Halo. Raja kok mendelik ngoten, Pak? Niki mendelik perkara kencot napa? Kepada para masyayikh, para kiai, sesepuh telah bini sepuh, terkhusus para gus-gus. Wong kadang gus-gus iku lek gak diceluk gus ya muring-muring. Nggih. Lek kalau kiai niku kategorine niku wonten kalih, Pak. Kalau kiai kategorinya ada dua. Siji rupa menungso. Lho saestu Pak kok gemuyu jenengan. Siji rupa menungso, loro ne enek sing ngarani utawa sing nyeluk MC-ne kala wau. Nyeluk kiai nggih dadi kiai. Mangane kala wau kula delik dhisik gawe ngeten iki ben mandan katon kiai temenan kaya Pak. Nggih, Bu. Lah sing paling ruwet niku sing jeneng Gus. Kadang ora diundang Gus yo muring-muring. Kadang teko ora disambut ngono yo muring-muring ngono. Lah kala wau kula biasane liwat ngajeng, diliwatne lari-lari teng wingking bingung kabeh. Lah wis lali dalane. Para pejabat pemerintah Muspika, Muspida dan sedaya kemawon ingkang hadir yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kami tadi di awal kami katakan kalau orang ingin mulia harus yang pertama kali dimuliakan itu adalah zat yang paling Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya itu pundi-pundi mawon poro masyayah, poro kiai, bahkan poro pejabat pasti ngomong hamdalah wa syukurillah. Nggih. Terus maca doa selawat krono pengin mulia. Krono pengin lelek kiai ora pengin mulia. Kiai ora pengin dimul pangapunten Bapak saking pemerintah daerah. Kalau wingi dalam datang Rembang niku sempat mandan muring-muring. Bahasane mandan muring-muring. Mandan niku lak berarti rodok to nggih. Karena nopo? Setiap kali sambutan sing diceluk iku pejabat dhisik. Krono pejabat anyar. Kuatir bawahane engko lek gak nyebut dhisik digeser. Lek kalau Pak Kesran iki mangke bulan depan atau bulannya lagi yes, sekda lah. Amin. Ndongakna wong lho. Bingung Kesran iku nopo bingung Pak Niku. Saya setu Pak Putin. Kulo terus akhirnya ngomong ngoten kalau wow kalau kita ingin mulia dan dimuliakan harus yang pertama kali memuliakan zat yang paling mulia yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten? Dan di sini kami yakin bahkan hakul yakin tadi di awal, di tengah bahkan di akhir sesarengan muji datang kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah Allah, angkat tangan nih. Allah ya Allah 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 ya Allah mali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah
niku awake dhewe niki sok kadang niku ora gelem bela kiai ditekok diundang niku biasane wong ngomong nanggap opo. Niku lek teng Jawa Timur. Ning Jawa Tengah paling nggih. Wah, kiai ini ora main, ora lucu. Tekang omah ditakoni iki apa ngaji? Ngajine apa? Mbuh ora weru. Sedangkan kita ingin dimul lek wong kepingin dimulyakne wong gampang. Awake dhewe mulyakne wong, sapa ngerti awake dhewe genti dimul. Panjenenganipun Asy-Syaikh almarhum Amarfullah Abi Abdul Malik Ihsan, kiai ini wong sak jagat. Kiai ini Kiai Sabuddin Zuhri. Kiai ini para alumni Jampes dan kiai ini para masyarakat sedoyo. Kalau wau dalam sempat ditangleti, kapan awal datang mriki roh daerah mriki nggih kula sanjang awet alit kula teng mriki sabane teng mriki cuman pun redi dangu kula wau di blusukne teko bonan kula supe abah niku dawuhe mboten macam-macam lek kepengin mulya ya mulyakno tet nggih wajar kan kita sebagai manusia datang Allah pun sing sok kadang awake dhewe niku sibuk dengan sendirinya dengan urusan manusia dan manusia, tetapi Allah dilalaikan. Kalau kita ingin dimuliakan manusia, muliakanlah Allah. Sembahyang aja gurunggo kebutuhan. Lek ngombe yo kebutuhan. Ini ki aku sih gak penak. Pak Endan ramir karo Pak Kapolsek ukur mung siji. Pak Kesa camat siji. Nyong telu ning ora ana nang kota. Urip niku aja warna-warna Pak. Tak estu. Nggih simpel mawon. Kencot ya madang. Kesel ya leren. Kangen ya parani. Ngelak yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Catatan kita belajar kepada Allah. Bukan berarti Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, para pejabat ingkang juga dimuliakan Allah. Kula teng ajeng panjenengan nyekel mic ngeten iki linuih daripada panjenengan boten. Kita sareng-sareng belajar. Nggih. Kita sareng-sareng belajar. Karena kula piyambak menawi kula nyebut Mbah Abu Sofyan niku termasuk guru kula. Kula jaman semanten mriki mesti njaluk donga. Mesti njaluk jimat. Napa malih aja gemuyu temenan iki. Ngoki setan. Napa malih tengene Mbah Abu Darin. Gila kalau winginane Gus Rukan wong anu siki jamane wis modern, Bu, nggih. Nggih. Nek jaman semanten lek enek wong garep ngundang niku mesti sowan ning omahe nggawa gula lan mulih yo eneng kru kerusek. Saiki ya ora. Gus. Ngesuk tanggal niki bisa ora, Gus? Iya, syaratte siji. Ora. Syaratte siji, asalkan nyong bali digawani keris nyong gelem mangkat. Niku Gus Anas niku saestu niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek kalih sin Gus sapa? Adike sapa? Rukan, Gus Rukan. Lha wau mandan pangkling niku. Kok nyelot tuwek kok.
Ndi wonge, Mang? Ngono lek ndonga sawiya kowe selam. Nggih, wau sing ndonga Gus Rohan nggih. Dungane sawi wiridane sediluk. Lelek mbah-mbah yairi Mbah Hasbullah. Kulo nate diceritani apa? Niku lek wiridan kang wingi sampai biar. Sampai biar, ora sampai bubar. Sampai biar serengeng ini. Dungane mung sediluk. Siji, ya Allah kula nyuwun panjenengan paringi ridho panjenengan. Niku kula sing nyeritani Mbah Baihaqi. Mbah Baihaqi jenengan pirsa to nggih? Nek wis kadung danyange teko. Donga cawerna-werna, Gus. Nggih. Donga cawerna-werna nggih, Mbah. Lah dibolahan baleni. Sampai ditulis ning gone. Lha kaya aib kae. Sing ngomong kula niku. Sampai ditulis ning gone wit-wit napa? Klopo teng pokoke teng kiwa tengene daleme ning. Donga aja warna-warna ditulis kabeh. Nggih, Mbah, kula. Petuk neh ngoten nggih. Donga aja warna-warna nggih. Liya dina kula badhe mantuk teng Kediri njaluk ridho. Njaluk ridho. Pikirku ngeten, ki ridho anake wong Jagasima apa anake wong ndi? Duyane ngaten. Dan memang itu yang diperlukan. Mbok jubano kaya apa, mbok statuse berubah kaya apa, dicelok kaya apa. Tetapi kalau Allah tidak memberi izin dan ridho, gak bakal wong kuwi mang mlebu swarga. Pangapunten sangat kalau bahasa kami niku reti kasar, bahkan bajingan tengik. Wis bajingan. Tapi lek entuk ridane Allah ya iso mlebu. Mangkane mantan bajingan iku luwih apik ketimbang mantan. Ngomong kiai ya kiai ning aja madhep ngene. Aku kan jadi malu. Pak jenengan teng dalem mawon lho Pak, kula tak garap tiang-tiang niki. Mboten sungkan. Bahkan kalau kami teruskan pangapunten sangat, niki pangapunten sangat, niki teng Jawa Timur niki, mboten teng Kebumen niki ya. Pemerintahan itu adalah preman yang dilegalkan. Senyumnya saja kok. Pripun? Bahkan pemerintahan pun itu adalah preman yang dilegalitaskan. Sing eneng apa teh? Garingi dat mawon. Tapi dibalik daripada itu semua, Allah kita tinggalkan. Kiai zaman ini, ya Allah, subhanallah, ya Allah, subhanallah, ya Allah, subhanallah. Niku sampai biar dalu. Dungane mung si siki dungane kiai siki apa maning Gus. Sapamu? Rukan Ana sing jaluk waras, enek sing jaluk panen, enek sing jaluk sehat. Waras kalau sehat apa nek? Sisi rada greget nih wong Joko Simo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sami mawon sebetulnya ning podha ning pada intinya yang pertama itu harus kita lakukan. Kenapa kiai-kiai para masyayikh kalau wau yang notabene sing murabbil ma'ahid kalau wau dimuliakan? Karena lebih mendekatkan diri kepada Allah. Seringnya Pak, ini seringnya. Kok pejabat-pejabat kita? Ya kita dungakan nih pejabat-pejabat kita yang takwa semuanya. Amin. Jadi kiai yo kiai sing takwa. Amin. Jadi Gus yo Gus sing takwa. Jadi petani-petani yo sing takwa. Dadi pedagang-pedagang sing tak, dadi pejahat ya penjahat sing. Loh, Pak, halo. Halo. Kula lek halo jenengan hai ngoten lho. Halo. Lha kula ngomong penjahat sing takwa kok jenengan gemunyu kepriben? Hah?
Lalu penjahat takwa berarti Pak Polisi merdeka. Paham maksud dalam? Lek penjahate takwa, malinge takwa, perampoke takwa, korupsine takwa. Gak ngaten. Pak Kentara, Pak Kentara. Pak Tentara karo Pak Polisi. Mboten nganggur, merdeka. Lho bener. Napa, Pak? Selir kipas-kipas. Kan ngeten? Modale mung siji, kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho beneran. Dan kiai Indonesia digdoyo wis kan dhisik kemerdekaan pun direbut oleh para kiai-kiai. Para masyayikh-masyayikh. Sekarang pun diteruskan oleh aparatur pemerintah kita baik TNI ataupun Polri. Nabi malaikat wae yo kecekel. Iya, Pak. Jal penjaga si manek sing aku nabi cecekel kalih. Kula lho Bu ngeten iki. Kok macam-macam niku ngono gawane yo pistol barang medeni wong kok. Rumasane lek wis kiai niku buat embot. Ada satu cerita. Tiang kalau wau bener-bener ngaku sebagainya kiai. Kadang kan enten tiang namun ini sinten kiai haji gaya temen hadirin yang dimuliakan oleh Allah tiang kalau wau sing ora gelem mulyane Allah diteni beneran niku. Pertama kalau kita ingin memuliakan muliakanlah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing paling angel menungso niku ora gelem belajar hikmah daripada Rajab ngeten iki lho Bu yang harus kita petik. Rajab enten sing maknani Syahrullah nggih. Sya'ban utawa Ruwah niku syahri tegese wulane Kanjeng Ramadan itu adalah syahr ummati. Wulane umatku kata Nabi. Dako enek wong jaga sima, wong Kebumen, wong Indonesia tidak menghormati di bulan Recep. Ojo tange lamun ngarep-arep oleh suwarganing suwarga kok suwarganing akhirat suwarga dunya wae ora di raih. Beneran iku siji. Nomor loro nek wong kepengin dimulyane harus memuliakan makhluk yang paling dimuliakan Allah Subhanahu rupinipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai manusia kebak khilaf, kebak salah, kebak kekurangan ajaran, kebak dosa. Nabi Adam pirang tahun mawon hidup di dalam surganya Allah. Krono ngelanggar satu peraturan Allah. Mungsi diusir oleh Allah dari surganya Allah. Di gua ning alam dunia mung melanggar satu peraturan Allah. Saben dino donga njaluk ampun, nangis njaluk ampun marang Allah. Dipuntungane Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ini bendino doa niku. Tapi tidak satu pun doa yang dijawab oleh Allah. Ampun ya Allah, orang dijawab. Ada dikisahkan 100, 200, bahkan 300 tahun orang dijawab. Mung jaluk ampunan dosa siji. Dan ngono wong jaga sima dosane sak ambrek jaluk mlebu.
kata seorang itu. Orang wani jawab, Pak, mboten mantun jawab, Pak. Bukan jaminan, bukan berarti lewat dicelok kiai, haji, ustaz, mangku alam, pret. Duh beneran, karena apa bu? Kulo matur datang ngerso pak, pangapunten ki. Sedaya para mbah-mbah, kulo kiai mbak niku ngerti takaran kulo pak. Seberapa ibadahku, aku ngerti seberapa amal kulo, kulo ngerti bahkan seberapa harta yang kami tasarufkan kulo niku jadi ngerti bu. Halo, halo. Lek. Bubar nggih. Bahkan lah ngono kok mlebu swarga. Nggih, lek mlebu-mlebunan dhisik jenengan tinimbang kula, Pak, Bu. Ndak tenang. Pinten menit kula wau ngoceh jenengan mong omah namin tok kok. Sapa kowe? Kebumen. Ngana? Mlebu swarga. Sapa kowe? Jagasima. Ngana? Sapa kowe pemerintahan Kebumen mlebu swarga. Ora mlebu sing kana lho. Sapa kowe sentot engko gisit. Pirang menit kowe ngomong ning Jagasima, ning pondoke Mbah Abu Sofyan. Apa wae sing mbok omong? Piro ibadah? Nang ngaten. Akeh kepriwe? Kiai niku sing paling berat nggih sing diundang ngeten iki. Takon kiai-kiai niku. Aring panggung ngomong yakin yang orang golet duit prek apa. Ora sangoni ya gremeng. Alhamdulillah. Saestu kula mboten lho, Bu. Cuman bedane niku nggih. Lek enek wong ngundang kiai ora disangoni niku. Lho, lha ngaten lho, saestu Pak kula niki arepe piye jajal? Salah kuwi ngomong. Niki mulute siapa? Mulute nyong Drin. Masalah buat lo. Sedangkan Nabi Adam kalau wow, ratusan tahun jalon ampun kepada Allah, tidak satu pun doa dijawab. Teringat di mana masa hidupnya di dalam surganya Allah, terpampang ada lafaz Allah, di sisinya pasti ada Muhammad bareng-bareng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bahkan setempel makhlukipun Allah yang ada di langit adalah kalimah-kalimah thayyibah. Akhire donga maning Nabi Adam jalo ampun, tapi di terakhir doa ditambahi maca sholat, dan saat itu juga langsung dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai Adam, jek Gusti, yo kini uwe urung kenal jenenge Muhammad. Keneng apa kowe kok iso nyebut Muhammad? Pangampunten Gusti. Sak tanguning kula urip wonten ing swarganipun panjenengan. Kula kengetan di mana di sudut-sudut surgamu, di tepi-tepi telagamu, dan di sisimu pasti ada nama lafal Muhammad. Bahkan titisan-titisan Nur Muhammad rupanipun makhluk yang ada di dunia ini, termasuk panjenengan sedoyo. Munggari wae pas waktu badhe dilebet neng gone garwa garbaning mbok, jenengan nginceng napane Nur Muhammad. Ngaten mau. Halo? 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 Maka itu kengkir yo, tiang-tiang tangleti. Nah sini sopo sentat. Nggih bu, ampun njeluk mangku alam bu, bahaya bu. Pokoknya lek teng nanti pak, pangapunten. Mangke lek dimanapun tempat berada, sing model ngeten iki, celuk mawon. Tat, elu ngeten iki. Kelalen. No?
pokoknya alumni Jambes harap diam, terutama Pak Putin nih, Pak Kiai Putin ini harap diam, bahaya kalau gak diam nih. Soalnya ngerti boroh esentot. Allahumma salli ala Muhammad. Yang kedua, kalau orang ingin dimuliakan harus memuliakan makhluk yang paling dimuliakan oleh Allah, yaitu Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula mboten bari matur sing macam-macam. Namun monggo lah. Kalau kita memang benar-benar dijadikan oleh Allah sebagai orang Islam, jadikanlah diri kita ini sendiri menjadi orang yang muslim. Kalau kita diberi oleh Allah sebatas iman, ojo mung sekedar tasdik bi qalbi wa iqrari bi lisan. Tapi semoga kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang mu'min. Sopo meneh sing jogo Islam imane awake dhewe lek awake dhewe. Kiai jogo imane dhewe wis kangelan, Bu. Jogo islame dhewe wis kerepotan. Kok jogo imane jenengan? Sebab syari tablik mawon pengajian umum, aduh, apa enek pengajian sing gak umum? Sing jogo imane sapa lek gak awake dhewe? Monggo. Kalau kita ini ingin ke depan itu lebih baik, bahasa kula simpel. Pangapunten derek titip sentot itu bukan orang baik, Pak. Pangapunten saestu. Tapi kami mencoba memberikan yang terbaik karena ingin panjenengan sedoyo dan semuanya ke depan akan lebih baik. Teroaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri ya arhamar rahimin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri ya arhamar rahimin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri ya arhamar rahimin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Direk titip pesan kahanan Indonesia dari pemerintah ataupun dari Kementerian Agama. Beberapa bulan yang lalu kami dipanggil, memang lek cara notabene lek dipikir niku PR kiai akeh padha karo melebihi daripada PR pejabat. Atau bahkan Polri, TNI. Karena apa? Neng tengah-tengah awake dhewe niki dateng hikam niku sempat dipun ceritakaken Sayyidina Ali. Cara bahasane siki nggih meramalkan di zaman akhir niku bakal ada kelompok-kelompok-kelompok. Dan satu kelompok-kelompok itu sendiri akan mengunggulkan kelompok-kelompoknya masing-masing. Sekian tenung pembuatan. Bahkan kelompok-kelompok itu bukan hanya sebatas kelompok atau komunitas tertentu, tetapi kelompok yang notabene agama. Bahkan di agama kita yang disahkan oleh negara hanya berapa, tetapi yang tidak disahkan melebihi daripada yang disahkan oleh pemerintah. Benar, Pak. Dan itu yang harus kita waspadai. Ojo wis lek wis gawe sarungan, gawe kopian, gawe bakian, nek cara zaman kuno lah. Tanglet mawon santri-santri, kiai-kiai, ngerti apa ora sarungan ki maknane apa? Halo. Lho beneran lho niki. Niki saestu. Aja mung sekedar gawe kopi. Sarungan lek cara para Mas Mbah Hasim dateng ngene muktamaripun yang pertama kali ngentikaken sarungan itu adalah syara'an, wujud daripada kesyar'ian kita sebagai umat yang ening wong teko. Nuwun sewu, Pak. Sekedhik serius.
enten tiyang mudun dateng gene terminal Surabaya Bungurasi. Enten tiyang tigo iku gawe jubahan Pak Putin. Gawe jubah, gawe udeng-udengan. Gawe tasbih. Nah kebetulan pas mandap enten tanggi kula, Pak. Tanya. Mas, namanya siapa? Rumahnya mana? Boleh enggak kami ikut di daerah Mas? Anggi tinggawe jubah. Pikirane wong priwe? Wah, ki wong muslim. Wah, gawe jubah jenggote dawa. Mesti wong andi wirid ki. Anggi. Anggi. Begitu nyampe di daerah tetangi dalam, persis tetangi dalam gitu loh mah Pak Budit. Akhirnya njaluk satu rumah kosong dipasrahkan datang dusun, kebetulan datang dusun menghargai beliau karena Pak malam kula ditelepon kali Pak Dandimipun piyambak, kebetulan pada waktu itu Pak Erit gak pun dikau sama bintang setunggal kali Pak Kapolresi pada waktu itu Pak Adi. Gus, kulo dapat info disinyalir ada orang tiga pakai jubah, pakai sorban, udeng-udengan, sekaligus di situ ada jenggot. Maksudnya pripun dan waspadalah jari. Tenang, dilalah. Niki duku aliran apa Pak Butin? Neng omah kosong niku. Wiridan kaya wiridane Gus. Gus. Nggo gisit iki. Perlu dikenali niki. Maksudnya pripun wiridane sami kali wiridane para kiai-kiai niki. Nggih zikir, nggih maos kalimat thayyibah, nggih istighfar. Tapi bareng diinceng kali Jogoboyo nih. Lek saniki napa Jogoboyo? Napa? Kadus. Sebetulnya jangan modus lo ya. Ternyata wiridane niku kali Huda Pak Budin. Temenan nih. Akhirnya Koramil kali Polsek setempat mengintai, disinyalir memang benar dan satu malam penuh niku illallah la ilaha illallah ning karo budak jar pikir iku aliran apa neh wong lek pengin tenar kok iso nerono heh lek kepengin tenar heh wong kabumen halo lek kepengin tenar sakniki gampil budak tengah dalan wis gampang lek kok nggowo sing aliran macam-macam ngono lek pas tahlilan nuturi anda itu harus jamaah di masjid harus berdikir dikir dewi ning omah karo wu aja diterok aja mbok terok karena apa yukhalifu amalihim fi'il nulayani insyaallah ngoten nggih Pak Putin teng gikam ngono sing ngaji Pak Putin kula namung nyetrum tok niki pokoke nulayani ilmu yang dimilikinya dengan amal yang dijalani. Niku jelas. Makanya si kiai, si pejabat hari ini sejenak mawon kita tanggalkan semua itu karena di hadapan kita hanya Allah Subhanahu wa taala yang notabene kita manusia tidak beribadah pun, tidak beramal pun dan tidak melakukan perbuatan apapun juga Allah tetap pada zatnya. Awake dhewe ora salat kok Allah runtuhi mboten. Wong sing butuh iku manungsa ora kok Gusti. Sing butuh iku manungsa marang Allah ora Allah butuh marang manungsa. Halo. Paham ya ngono ora ya? Ngono wis kepenak niku dalile yakin. Jamitan Pak Putin. Jamitan. 11 punjul. Pinter.
setengah kali welas. Sampun nggih. Anu kula kontrake ngeten, lek kerise iku sak pasang ngajine manten suwe, ning kerise siji yang ngisip. Akhirnya temenan Pak. Kerise dipoto dikirim nakae. Karo Guse. Gus, monggo rawuh niki kerise wis siap ya ora? Wong aring donya niki ana wong loro, ya ning dhuwur ya ning ngisor, ning lanang ana wadon. Ayo mboten ning kiwa ya ning tengen keris ya sejodok. Ana ora? Gus. Syar'an. Jadi ojo ngaku-ngaku sebagai santri lek gak ngerti maknane sarung. Sarung niku nggih elastis kok. Ya praktis isis pisan. Apa maning sing ora gawe kata-kata nyong ning ndi? Allahumma shalli ala Muhammad. Terakhir ngeten mawon lah teng Rembang kalau ingin kita dimuliakan harus kita memuliakan yang paling pertama kepada Allah, yang kedua kepada Rasulullah. Karena perjalanan Isra Mi'raj. Niki ora kenek ditemu nalar tapi iso mung kalih i ada tiga alam yang dilampaui. Perjalanan pun Isra ada alam lahut, ada alam malakut, ada alam nasuk. Alam lahut, alam ketuhanan. Malaikat wae ora iso nempil, apa maneh manungsa. Ngertos nempil nggih? Paham karepmu ora yang ngono wis pokoke. Wong sing paling kuwasa niku MC gregetne wae. Kiai kon munggah kon ngomong ya gelem. Ustadz wau kali kiai wau kan ngaji yo gelem. Kon selawatan yo gelem. Pejabati kon munggah kon yo gelem. Tapi pejabati pinter kalau wau lho. Ora gelem jagong. Krana kursine panas. Gus. Aku dhisik sowan abahmu iki njaluk donga ngerih-ngerihi sampai ping bolak-balik. Nah, temen. Kedua alam malakut. Tapi Allah memberi kuasa kepada Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan hanya ditempuh sepertiga malam itu kin macamipun. Mulai dari antara jam 1 sampai jam 2, jam 1 sampai jam 3 yang penting dilakukan hanya beberapa jam satu malam tok. Perjalanan sing mulai dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa niku jenenge alam nasut, alam manusia, alam indrawi, alam kenyataan. Masjidil Aqsa ila niku jenenge alam malakut. Tapi manusia makhluk Allah yang paling dimuliakan yaitu Nabi kita Muhammad Rasulullah, bahkan alam malaikat, bahkan alam lahut, alam ketuhanan pun tetap dilampaui oleh Nabi Muhammad. Berbahagialah sebagai umat Muhammad. Semoga kita tetapkan menjadi umat Muhammad. Umat Muhammad ingkang sregep ibadah. Mangke wonten lafal hajati. Kita berhenti sejenak, monggo teng manah kita masing-masing minta kepada Allah yang terbaik untuk kita, yang terbaik untuk Kebumen ke depan, yang terbaik untuk negara kita. Karena PR ini gede banget. Lek cara diatur nih kabeh, mbuh pirang lembar mohon mungkin laporane kali bapak-bapak niki sebetulnya. PR ya gede banget nih gue saestu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil alifi ma'lufi ujibur li hajati. Allahumma ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil alifi ma'lufi ujibur li hajati. Ya Allah.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ya fi malu fi kulli hajati. Ya Allah, kulli. Sadiripun doa, monggo kita hadiah Fatihah kepada para masyayikh, para kiai sepuh lah bini sepuh, terkhusus para masyayikh, para kiai ingkang murabbil ma'ahid fi baladi Kebumen. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا ربي علما نافعا ووافقني عملا صالحا. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله إن الحطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا. مالك استويو. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا. أمين يا الله. آمين يا الله. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب البركة. اللهم افتح لنا أبواب النعمة. اللهم افتح لنا أبواب أبوابا. أمين يا رب العالمين. اللهم يا من هو في علوه كائف، يا من هو في علمه محيط، يا من هو في فعله حميد، يا من هو في مجده مريد. اللهم أكرمني من قبل الفهم وأخرجني من ظلمة وارزقني فهم نبينا وحيط المرسلين وإلهام ملائكتي مقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. استجب لنا يا أرحم الراحمين. استجب لنا يا غياث المستغيثين. استجب لنا يا الله يا رب العالمين. سلمنا من جماعة الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله. بسم الله محمد. الله أكبر. نور الله معجزة هداية الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-latina namta alaihim gharil maktubi alaihim warawqanin. Amin amin ya rabbal alamin. Alafumikum ihdina suratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma anfa'na bima'allamtana wa'allimna ma yanfa'una wazidna ilma walhamdulillahi ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Adicara haul simbah romo Kyai Husain Mustofa sampun paripurna kanthi katutupipun doa kala wau dumateng panjenenganipun al mukarom Romo Kyai Haji Ustadz Sentot Mangku Alam Bojonegoro Jawa Timur dalam aturakan gunging panuwun. Saking kawula minangka pambiworo awal akhir nyuwun panyekapipun sedayanipun kekurangan saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng muslimin muslimat samudaripun wonten kawigatosan pengumuman sehubungan kalian pengajian kebangsaan IPH Kebumen Selatan MWCNU dan Muspika Kecamatan Puring mengharap kehadiran Bapak Ibu Saudara-saudari besok pada hari Rabu Kliwon 21 Maret 2018 Masehi atau 3 Rajab 1439 Hijriah waktu jam 8 pagi sampai selesai, tempat di rumah almarhum Bapak Dr. Andes Haji Rusmin Hadi Prianto Karangtejo RW Kali Banjarja Kecamatan Puring Kabupaten Kebumen. Tausiah akan disampaikan oleh Romo Kyai Haji Profesor Dr. Kyai Haji Said Agil Siroj MA saking Jakarta, Ketua Umum PBNU. Mekaten ajakan undangan secara tertulis saking panitia pengajian akbar wonten ing Puring, Kecamatan Puring. Ketua Kyai Haji Muhammad Tawam Misbah MPD, Sekretaris Haji Kambilan SAG. Mugi dados kawigatosan. Cekap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.